Dadosaken muqimus shalah, tiyang sing kersa ngedegaken salat. Rabbana wa taqabbal doa. Gusti, mugi dadosaken anak-anak kula kala wau nggih panjenengan tampi doa kula. Malah nek saged ditambahi malih niku ayat berikutnya, Rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Niku doa untuk kedua orang tua. Jadi ketika gugah anak niku dilus-lus sambil dibacakan Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal doa. Niku. Lalu 7 tahun ketiga berarti umure SMA ngantos perguruan tinggi. Piye lek didik anak? Sayyidina Ali menjelaskan bahwa ketika anak berada di usia 7 tahun ketiga, perlakukan anak seperti teman dan sahabat. Jadi beda lek didik bocah cilik-cilik tenang, gembar-gembor, "Dul, rene. Dolan kowe ora ngerti wayah," misalnya. Ketika anak sudah usia dewasa SMA, umpama di "Dul, rene," kan piyambake kisinan, Pak. Nggih to, malu. Hari ini diperlakukan cara mendidiknya seperti teman. Jak ngomong, jak mlaku dipuk-puk gitu, udah dirangkul, jalan. Itu seperti teman. Mula saya, karena teman saya ini sudah paham ya. Karena anak saya itu yang paling gede baru SMP, belum sampai ke SMA. Ada teman saya itu cerita, "Pak Sam, alhamdulillah saya berhasil. Loh, berhasil mendidik anak." "Loh, maksudnya?" "Anak saya tadi malam curhat kepada saya." Anaknya SMA, Pak. Kalau anak itu sudah mau curhat ke orang tua untuk mencari solusi penyelesaian, berarti sukses. Artinya dia bisa memperlakukan anaknya seperti sahabat dan kawannya. Jangan sampai anak itu malah curhat karo wong liya, malah wong tuanya ora ngerti. Orang tuanya dicurhati, "Pak, saya kok ada persoalan ya, Pak, bisa?" Wah, soalnya rak karuan. Ternyata dia berhasil. Nah, ini pola-pola pendidikan yang diajarkan oleh Rasul dan para sahabatnya ini yang perlu kita pegang. Nopo melih hidup sekarang ini, wah, udah godaan ya dengan asupan nilai-nilai agama niku luwih akeh pundi? Nonton televisi kira-kira luwih akeh manfaate apa akeh madharate, Pak? Ada madharate. Jujur mawon, program televisi nggih karo yang artinya menyuguhkan nilai-nilai edukasi dan nilai-nilai religi niku tidak jauh lebih banyak ketimbang hiburan yang mempertontonkan aurat. Nah, ini sangat penting. Milik Bapak, saudara, Ibu, anak-anak, ini di dalam Al-Quran disebutkan wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu. Hendaklah orang-orang itu merasa khawatir ketika meninggalkan di belakangnya zurriyatan ya, tidak turun, tidak turun sing kaya ngopo, tidak turun yang melemah. Di'afan khafu, lemah, lemah imane, lemah akidai, lemah ngilmune. Nah, ini pelajaran penting, soalnya zaman saat niki wis beda. Kalau dulu, kehidupan zaman dulu mungkin ya semua serba apa namanya, lama gitu nggih. Nek zaman dhisik umpama kepengin, nyun sewu, duwe gawe ngono kae, nek cara wong dhisik kudu sowan, Pak, ning ngene budene, pakdene kan kudu disowani. Sowan anu, nyuwun mangke kelonggaran wekdal saged rawuh wonten pawiwahan sak maceme ngoten nggih. Lho, nek saiki ora usah kangelan, cukup telepon, "Assalamualaikum Sumatera," gitu. Engko nek ora kepengin telepon-teleponan, SMS. Napa mulai saiki ana grup, walah gampang sekali langsung menyebar gitu. Niku zaman saniki. Rumiyin ini kan bedanya di situ. Dulu ketika masih zaman-zaman tradisional, simbah-simbahe awake dhewe niku nek jenengane napa, panen pari niku setahun berapa kali, Pak? Setahun? Zaman dhisik? Iya, zaman dhisik tidak sampai tiga, Pak. Tapi hari ini dengan teknologi pertanian setahun bisa berapa kali? Tiga kali, Pak. Tapi ya ono lucune, nek zaman dhisik niku nggih jenengane lumrahe wong babaran, wong hamil niku 9 sasi. Lah, sakniki Desember kawinan, Maret ki lho lahiran. Lho, pirang sasi, Pak? Lho kan zaman modern. Mulane anak-anak kudu hati-hati. Kudu dipikirno nasibe lare-lare kita. Sekolahe. Nggih. Nah, lajeng kalau mau lare, lah sakniki tiyang sepah. Nah, tiyang sepah suami istri itu adalah makhluk yang berbeda. Urip niku ora koyo dene film-film sing ana televisi. Ketok romantis sing ketebus. Mula sing kudu dicekel temenan niku manajemen ketidakcocokan. Akeh cocoke napa akeh rak cocoke, Pak? Nek kita boten gadah manajemen ketidakcocokan, sithik-sithik beda pendapat, sithik-sithik beda pendapat, bubar. Harus punya manajemen ketidakcocokan. Kewajiban suami, kewajiban istri niku kedah dimangertosi. Tugase wong lanang apa, tugase wong wedok apa. Aja nganti salah tampa. Lho, wonten wong kakung nggih niku tidak memperbolehkan istrinya bersosialisasi di luar. Ora entuk pokoke. Pengajian ojo, Bu. Tugasmu kuwi mung ngladeni aku karo anak-anakmu. Pak, arisan PKK titip rai sik wae. Tugasmu kuwi ngladeni wong lanang. Leres apa mboten nek ngoten niku? Ora bener. Nganti ana tanggane niku ngan serik. Ndelok bojone wis elek, gering, awake ireng, galak, tur pelite naudzubillah. Kira-kira wis wong wedok ndelok ki nyawang wis bedhedhek ngono wong lanang kaya ngono. Nah, tetapi nyuwun sewu, ketika sang tetangga tadi niku saking bedhedheke ndelokke bojone, "Mbok sekali-kali to yuk, bojomu kuwi ora usah mbok gawene kopi. Ya ora apa-apa gawene kopi, ora usah mbok kei gula, iki ana rinso." Ya ben ngumpul sisan ngoten. Saking jengkele kok pripun. Nah, akhirnya ada family yang kebetulan mengingatkan, jenengan wong wedok iki butuh sosialisasi, wong wedok iki butuh ketemu karo tonggone. Mbok dikai kesempatan. Akhirnya sang laki-laki ini ngasih kesempatan kepada istrinya. Pas pengajian malam hari gitu. "Wis Bu, ono sekali-kali melok pengajian." Nah, ketika dia mengikuti pengajian, sang ustadz, sang kiai itu menyampaikan bahwa suami istri kelak di akhirat itu akan tuhdarun tuna'amu. Wong lanang nek padha-padha soleh, wedoke solehah, bener, genah, niku besok nang nggone akhirat bakal ketemu malih. Wah, lagi sing wedok langsung jenggirat, Pak. Eh? Besok nang gone akhirat iki ketemu meneh karo bojoku. Hari balik tekan omah niku wis ora gelem nyawisno apa sing kopi teh wis. Lah, bojone kan kaget, lho, ki apa-apaan? Wong jenenge pengajian, maune bengkong dadi maune ora genah dadi genah. Lho, iki kok malah ora digawe unjukan, ora digawe macam-macam. Coba bojo rene. Ana apa, Pak? Kowe iku ya ora ngerti, wis dikei kesempatan pengajian, wis tak kei. Lah, kok kowe malah ora karuan? Endi teh, endi kopine, endi? 2 dino ora mbok gaweke. Ngene lho, Pak, tak kandhani. Nah. Ngene lho, tak kandhani ana apa? Ngene, aku wis matur nuwun mbok kei kesempatan melok pengajian. Alhamdulillah. Ning nalika aku bungokno pengajian, Pak Yai niku ngendika, besok nok meni akhirat suami istri sing soleh solehah itu bakal ditemokno meneh. Lah, kuwi, Pak, sing paling aku ora kuat. Aku nang donya karo sampean tak betah-betahno, kok ning akhirat sik ketemu meneh. Niki salah tombo. Nggih. Jadi itu penting. Suami istri itu betul-betul harus memperhatikan tugas dan tanggung jawabnya. Rasulullah selain beliau adalah seorang pemimpin umat, beliau juga seorang pemimpin keluarga. Berikutnya, nah, dalam rangka bapak-bapak dan ibu-ibu membangun biduk rumah tangga, kedah dipun mangertosi sing jenengane hidup berumah tangga niku kan sing dikarepno anak-anak sing soleh dan solihah. Nggih. Mila dalam ajaran Islam, nek kepengin duweni anak sing soleh lan solihah niku mulai ini kapan? Mulai kapan? Pendidikan Islam ini dimulai sejak kapan? Nek sing bener, pendidikan Islam menika dipun wiwiti ketika kita memilih siapa yang bakal menjadi ayah untuk anak-anak kita, siapa yang bakal menjadi ibu buat anak-anak kita. Itu. Lah, Pak, lagi wis kadung duwe bojo, wis entuk jodone iki ora iso to, Pak. Kecuali nek meh meneh, nah kuwi bapak-bapak seneng. Oh, jenenge wong lanang wis senajan umure 50, Pak, nek muni nikah, semangate ora karuan. Apa meneh tembung, Pak, jenengane bojo kuwi ora mung siji, istri niku telu. Nek istri siji jenenge iswan, nek istrine loro jenenge istu, nek istrine telu istri. Lho, ngono senenge ora karuan bapak-bapak niki, amunisi kaya ngene niki. Nggih. Terus pendidikan Islam itu dipun wiwiti ketika kita akan mencari jodoh. Nek wis ketemu jodoh nih, lah niki kudu diingetin. Ketika Bapak Ibu akan beribadah, ojo lali doanipun. Bapak Ibu nek kepengin ngibadah futsal malam hari itu kudu apal dongane. Doane napa, Pak? Wis, Pak, wis kangelan. Bismillah. Wis alhamdulillah mau diawali dengan bismillah, wis wah, wis top kok gitu. Biasane wis padha ra betah ya, wis langsung tancap. Nah, kudune apa? Ya nek ora apal bisa ora-orane mas bismillahirrahmanirrahim. Nek ora ngono ya sing dhuwure Rabbi habli minas sholihin. Ana meneh dhuwure sing rada dawa, Allahumma jannibna minasy syaitan wa jannibisy syaitan ma razaqtana, suwen. Nggih, gitu. Kadang-kadang lha niku aja lali. Nah, nek wis kuwi urut-urutane kan ngoten, Pak. Urut-urutane nek kemudian istri hamil ngandut, apa sing kudu dilakoni kan ngoten. Ojo nganti malah dipoyoki, wetenge tambah dino tambah gede, mengkurep koyo timbangan, melumah koyo helikopter. Ojo dipadani koyo, "Ya Allah, Bu, Bu, maune weteng kempes saiki melentung koyo ngono." Aja. Justru perutnya itu dilus-lus gitu sambil membaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Dongono, Dik, dilus-lus, "Robbana hab lana, Gusti, mugi anugerahne dhateng kula, Gusti, suami istri gitu, kemudian anak-anak, qurratu a'yun, sing enak disawang, sedap dipandang mata." Lho, ini doanya luar biasa. "Waj'alna lil muttaqina imama." Lan mugi panjenengan dadosaken kula, Gusti, imam kanggone wong sing padha takwa. Lho, kan enak, aja malah dipoyo. Begitu lahir jebret terus diadani. Loh, diperdengarkan ayat insyaallah. Menapa malih ketika dalam apa perut sang ibu, nek iso ya diperdengarkan, dimulai diperkenalkan ayat-ayat Al-Quran. Jangan sampai malah diperkenalkan musik-musik cadas, malah kedibakan ini, Pak. Oke? Nah, itulah proses dari waktu ke waktu bagaimana kita membangun hidup rumah tangga. Nah, terakhir niku ora usah dangu-dangu, kula kok ndelok ke ibu-ibu niku wis penyakit, wis penyakit SOB gitu. Napa niku SOB niku, Pak? Selak ora betah. Mas pun mulane iki terakhir yang saged kula aturaken nggih, ibu-ibu saha para bapak, bahwa putra putri kita itu adalah investasi buat kita. Milo panjenengan harus total dalam mendidik putra putri kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menika seorang ayah yang sangat mencintai keluarganya. Rasulullah itu adalah orang yang sangat mencintai keluarganya. Milo wonten hadis menika banyak sekali ditemukan, sak apik-apike kowe kabeh, sak apik-apike sira kabeh yo sing apik karo wong wedok, bojo iku. Sampai-sampai dalam hadis itu dikatakan Fatimah putri Rasulullah itu sebagai seorang perempuan yang luar biasa di mata Rasulullah. Sayyidina Ali pun itu sampai-sampai dikatakan, "Jangan sampai Siti Fatimah itu kau duakan." Oh, ini saking sayangnya. Alhamdulillah, memahami dan mengerti bahwa anak-anak itu adalah investasi buat kita. Mila monggo, orang tua harus bisa mewujudkan impian anak. Mewujudkan impian anak. Betapapun beratnya orang tua, tetapi sekali lagi anak itu adalah amanah Allah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Silakan pendidikan agama itu sebagai bekal untuk anak-anak kita. Jangan sampai lengah ya, pendidikan agama terabaikan. Karena yang menjadi sumber kekuatan orang ini bisa bertahan itu karena agama. Saya mencontohkan wong-wong barat nang Amerika, Jepang, mereka negara-negara maju itu ternyata angka bunuh dirinya itu paling tinggi. Karena mereka tidak punya cekelan, tidak punya agama. Banyak, hanya tidak terekspos. Nah, orang-orang yang dekat dengan agama itu ada orang-orang yang kuat. Ya kan? Setiap gelombang dia akan bisa mampu mengatasinya. Karena Al-Quran sendiri sudah menggambarkan, "Alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibah ashluha sabitun wa far'uha fis sama." Bagaimanakah, apakah engkau tidak melihat bagaimana Allah itu mengumpamakan kalimat yang baik seperti pohon yang baik? Pohon yang baik itu adalah akarnya menghunjam ke bawah dan rantingnya menjulang ke angkasa. Jadi ini akarnya kuat, ini diterpa angin ora ambruk. Kados kalau wau panjenengan nggih, misalnya ketika zikir kuwi apa namanya, kuat sekali ya akarnya, pondasinya itu kuat. Nek maca la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuwi sing goyang dhuwure wong ngisore, Pak. Eh? Panjenengan maos la ilaha illallah kuwi sing goyang ngisore apa dhuwure? Dhuwure ta? Mergo ngisore ku kuat. Nek ngisore kuat ya hebat, diterpa angin kencangnya kaya Allah bisa bertahan. Sama orang yang dekat dengan agama, diterpa musibah, masalah apa wae, dia akan kuat. Apa ana wong tahlilan sing goyang ngisore kuwi dangdutan? Nggih, ngaten mawon ingkang saged kula aturaken, Bapak saha para Ibu, mugi-mugi manfaat dhateng kita sedaya. Mudah-mudahan peringatan Maulid Nabi menika saged kita ambil manfaatnya dan sekaligus ini sebagai amunisi bekal untuk kita dalam meniti kehidupan berikutnya, untuk kita dan keluarga kita. Mekaten yang saged kula aturaken, burung Irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Maka yang saged kula aturaken, monggo kita akhiri kanthi sareng-sareng berdoa dan Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana wa akhwanana min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli asy-syarri wa ahli al-ghair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina ya mughayyir al-hal ghayyir ahwalana ila ahsanil hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten ingkang kula aturaken, kirang langkung nyuwun samudra sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.